Kalimatu haqqin ya hasbiyallah wa ni'mal wakil. Paham ya? Dadi wong kudu ro. Tapi ngeten iki mun minoritas. Kula niku minoritas. Kula nggih sering dilore, tapi teng donya Gus, urip teng donya kedah butuh presiden ngene-ngene. Luwih butuh ning Allah. Dikandani kok cek mbantah. Wong nek ora entuk hidayat ya bener-bener. Mereka mesti alasan, tapi niki urip teng donya butuh presiden. Masih ning donya ya luwih butuh Allah. Zaman kene kandungane mbok butuh presiden. Zaman kowe ora wujud, iku butuh presiden. Presidene dhewe lho ora iso ngatur awake. Ngadepi DPR pusing. Dia wong sing mbok nut iku dhewe pusing. Ya biasa ae. Soal umumnya wong hormat presiden, menteri, bupati ya hormat, pantas-pantasnya kumpul wong hormat. Sampai kulon terkenal jadi kiai, sing bupati wegas sowan jare ngerti masyhur. Mari sowan Gus Bak di Barno ya apa? Ora ngajar wong darane. Cara sowan nggon kula tak hormati, tapi hormat kula ki biasa mawon. Misale rugen rono teh ya dene teh tak padakno wis. Padha makhluke wonten kula ngitare padha makhluke biasa. Bukan karena saya sombong, enggak. Bukan saya nyepelekan, enggak. Memang bagi saya itu makhluk ya makhluk. Makhluk itu kalimatu haqqnya adalah dhaif ya. Makhluk itu kalimatu haqqnya adalah dhaif. Kalau Anda mensifati makhluk itu qawi kuat berarti wataquluna bi afwahikum. Anda ngomong secara salah, menjadi kalimat karena Anda lafadzkan. Tapi kalimat ini tidak punya kualitas. Karena Anda mensifati barang dhaif, mbok sifati kuat. Paham ya? Jadi lengi-lengi jadi malah ya, sampean tengah hati namung yakin na Allah al-qawiyul matin, namung Allah sing kuat. Ora kok sok wali gitu, boten pancen iki ngono tenan. Mesti mbok arani kuat sampean mati. Paling enggak ciri kuat itu kan gak mati lah. Paham melane Allah dawuh wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut. Nak tawakal ya zat sing ora napa mati. Paham gitu terus lengi-lengi dadi ana kalimat ku sing wa taquluna bi afwahikum, menjadi kalimat karena terlanjur dilafadzkan, tapi kalimat ini tidak menunjuk makna sama sekali. Ya podo misalnya nyifati bumi ku kuat, lah bumi sebenarnya dihancurno, lah kayak muni bumi wujud ya repot soben. Mulane nak takoki selama ini bumi gimana ya, sekarang masih wujud, tapi wujud terus kan gak mungkin, nanti setelah kiamat kan bumi ini dihilangkan kan. Bolak-balik sing ngijek namung Allah dzalika fi anna wa huwal haqq wa anna ma yad'una min duni huwal batil. Dadi sing hak sing wujud abadal abad namung Allah Subhanahu wa taala. Mulane men dilatahi wa kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nubatsu insyaallah taala napa minal aminin. Mergo namung kalimat niki sing boten wa taqulu nabi afwahikum, tapi memang bener-bener kalimat sing wujud ila abadil ada. Mulane jeng benteng akhirat wong ora iso ngomong ya. Sing wong ning neraka ya ora iso ngomong, sing ning swarga ya ora iso ngomong. Sagete ngomong namung napa da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Dadi jeng ben nak teng swarga ki wong wis ora iso nyifati napa-napa, namung muni subhanakallahumma. Bareng roh donya, roh akhirat ki namung muni alhamdulillahi rabbil alamin. Tetap pangeran dadi pangeran. Mergo maknane alam iku liyane Allah jenenge alam. Berarti pangeran saiki pangerane bumi jeng ben pangerane suwar. Kowe nglafadzno liyane ra iso. Mergo lafadz liyane iku dadi lafadz zaman ning donya. Eling-eling. Paham ya? Lafadz iki menjadi lafadz mergo dilafadzno teng donya. Tapi ora duwe makna. Nah, cara bahasa manteke ora menunjuk musamma, eling-eling lafadz makna sing ora menunjuk napa musamma. Lha iku cara istilah Quran apa kaburas kalimatan takhruju min afwahim. Jadi menjadi kalimat mergo kadung dilafadzno lesan. Tapi tidak punya kualitas napa makna. Ane kula suwun jenengan nak seneng pangeran niku niru-niru ulama. Ulama nak maca walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Namung Allah sing gadah asma sing sae. Mulane kena ndonga kudu nganggo asmail husna. Akhirnya terlatih kita muni ya qawiyyu ya matin hidat sing kuat. Ya sudah kowe kudu yakin sing hakikate kuat namung Allah Subhanahu
wa ta'ala. Liyane dhaif, liyane lemah. Ora tau wiridan ndarani makhluk kabeh kuat. Utawa wiridan desane tok, nak ambek bupati presiden wedine ora karuan. Kok nganggep wongku cek kuat cek ra kuat buan urusane dhewe-dhewe buan terus. Paham ya terus kula suwun lewat ngaji niki sampean nak kepengin kalimat haqqin nggih namung kalimat sing ning kono nyifati Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun kula terusaken ya. Innal ladzina satamna ngake yuhibuna kang seneng sapa ngake antasya ento dadi gumelar, dadi populer, dadi akeh. Apa al-fahisyatu barang elek. Bilisani klan lisan fil ladzina amanu ing dalem wong sing iman. Wong sing seneng terjadine barang elek ning wong iman. Binisbatia kan nisbatna fahisya ilaihim maring alladzina amanu. Wa hum ta'kabu al-usbatu kelompok sing mang. Iku lahum kedue akeh wong akeh ada bunte siksa alimun kang larakno. Fit dunya ing dalam dunya bi hadil qadhafi kelawan had qadhaf. Ngene had qadhaf ku nuduh wong liya zina di had 80 jilid. Wal akhirati lan ana hukuman akhirat iku binari lan dilebokno neraka li haqillahi taala krana hake Allah taala. Wa wa ta'ala ya'lamu pirsa sapa Allah taala intifa'aha ing ora anane fahisyah anhum saking alladzina amanu.